jam piro kan? Andane iki jam piro? Jam piro iki? Jam 3. Durung ono. Durung enak. Oh iya, saya iki ada iki. Gak enak mas. Gak enak. Enak dua aku enak. Empuh dulu. Empuh yang ngasut. Ayo. Hei, kayak aku ngono lho. Pakai mic. Salah kok ini. Satu lagi. Ora ngono. Kowe iki aduh yo rene iki diunggah-unggah. Paling gak yo urus salam sik sing apik. Yo salam. Nggih saderenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok iso nyalene aku kesel. Oh, kowe pengen bongko jang. Oh, bongko kowe sik lah, tak bongko aja. Kok iso tenan iki. Nah, acarane apa ngerti ora? Acarane wong delok ngene kok. Iki mau acara dhewe kan Dano iki mung acarane apa? Ha wong delok. Anyar lho. Oh, lare ngono kowe mau aduh
Aja ngono to. Langsung pulak-puluk. Iki mau ning keluargane nganu. Sapa? Bapak lanang. Kalian ibu wedok. Anak-anak banci. Hei, dosa. Kalau ada anak banci ngawur nggih. Wah, ora jenenge ora kaya kertas. Ya paling gak teko. Ayo piye? Ngerti to? Teko sapa? Iki mangke aku wis lho urek-urekan wong omah. Urek-urekan. Heeh. Sale gambar. Lah wong aku yo sekolah meneh tau nulis. Nah, iki diwaca sing apik. Iki kalian bapak. Cek. Bapak iki mau. Yo, Bapak KUSRIANTO. Ibu TNI. MU jadi Astuti. kowe tenan kowe iki benangmu semene. Mosok-mosok iki kira iso. Macane nak ora iso. Kalah Gusti. Aku wong gendong ora lulus kok. Ngalamat Aku gendeng. kok beto. Apa kowe kuwi Malah yo. Sing apik bapak sapa mau? gimana ki? Acarane resepsi pernikahan manten. Manten. Ketemu manten ora weh? Berarti aku. Mantep iki tenanan. Wah, So. manten. Yo nek kawin. Heh? Kawin. Kawin. Heeh. Kawin. Mojar ra iso. Kawin kok ra mudun. Apa? Tak dujoi. Apa? Engko ae nek mburi. Nyapo ten ibu? Aku nek kene wedi bablasen deh. Halah. Mau iso. Jedongan sik bapake. Yo iki kan Bapak kali ibuke gajate keluarga Pak apa? Kus Rianto dan Ibu Tri Muji Astuti. Jedongakno. Nggih mugi-mugi kagem keluarga besar Bu Muji dadosa keluarga sing duwe rukun. Amin. Akeh rezekine. Amin. Terus usahane lancar. Amin. Rezekine tambah akeh. Yo amin. Lha to, tangga-tanggane tumplek bet dadi siji. Cari sapa? Delok semene bane kaya klumpuk dadi siji. Wong sing delok wong loro tok. Lha kok iso? Lanang duwe cok ngono rek. Oh iya iya. Kece wong iki. Nah, ana mantane. Ya, iki kowe Wis mangan. mau dongane bapak ibune. Iya. Tak dongane mantane. Iki mau sing manten sapa? Sapa? Yo, Mas Fadel Ahmad Rianto nggih Bu Leres. Sebut sing sapa? Ya iki enek jenenge. Nggih. Iki Raden Ahmadi. ngawur ora. Ora ngerti aku wis bapak man. Duane sing apik. Mas mantan kali mbak mantene mugi-mugi diparingi ana cepet momongan, diparingi rezeki ingkang kathah, dan juga keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ngono ndongakno kok pedhot-pedhot. Ayo, iki lanjut ah. Aku tak Jajal iki lho. Cepaki papat ayu-ayu ngene. moh aku. Jajal pengen Moh. aku ae lah, Mas. Apa? Mas.
Ya udah jati lah. Lah ngono kita dene sayang romantis. Malah ngabune tlepang ngono kok romantis. Apa mambu ki lak yo berengen nggo pipine. Anak wong panas. Lah panas-panas iki cangklekan. Ya. Kok yo cangklekan kok. Lah dhewe kan kae. Udah rapi ya. Api. Ya jadi. Aku pengen menunjukkan romantisku. Malah romantis apa? Ayo. Aku nganut ya. Aku pengen romantis mas. Boleh bojo dhewe. Boleh bojo dhewe. Wah aku bojo dhewe. Nanti Penonton ae. Ora harus gelem mas. Ayo mas. Aku wis ragane anu 3 minggu kok. Wambire. Apa? Ini batang. Awas ya ono. Ya iki.
Iya, Pak. Kok romantis? Tak romantis. Yo, digandeng tenanan. Wedi kok. Tak jeblok ngene kono. Lah kok demu kok. Pacar misi. Misi deh. Ora pacarmu. Pacaran ning bune kono nesu. Hei, kok ning kene umum. Ora apa-apa. Kok dhewe tak kawin bablas kono. Asarku piye tenan. Ora niat kok. Liane. Bola TK. Bola TK. Ngerti ora di? Ngerti. Lah semene biane bola TK. Selesai ta? So. Iki bola TK. Pantes gawe di. Pantes gawe di. Lho bola TK. Ya ora? Ora itu kok tikus. Kok ini jak ompromi akeh to. Modelane iki mung beratus kali kita jelas delok nek ora gelem kowe ora entuk kok tikus kok. Piye? Nek ora aku gelem jajal lek tak takono sih. Iya, aku ki ganteng emang koyo kowe. Ya piye ndang? Kowe Mas. Apa? Bosok. Ngakui dhewe. Bapak-bapak, ibu-ibu, dijawab nggih. Kula ganteng apa mboten? Kuping kok krungu ora sak semene brae. Jangkrik kabeh ya. Lha ngene kita betul. Wong ganteng ngene ora ngono. Saiki rene. Rene. Dia nyuwun pangapunten sadari. Kula malih niki ganteng putih. Oh. Putih, Bos. Ayo. Pak Ento ora nyampe yo percuma. Boten. Bulan. Kalau ya jalek kancaku perhatian yang ngono kuwi. Lah itu apa es? Ya sembarang, pete ngombe. Nah. Sakno aku lek ora ngombe. Wes. Hei. Awas ya. Ngombe. Perma. Sorry. Kepencet. Tahu balik kepencet. Kepencet atau urut. Wah, ayo surupan. Mas, kok tak Mas?
Mas. Kirtan. Ayo. Buka tuh, ding. Aku jadi kue pawangi. Wes saiki pilih dadi apa aku pawangi? Oh, aku enak enggak. Oke, lo dadi ki pawangi. Yo, ayo. Kue pawangi. Ayo. Ya nih. Ayo dong. Enak. Pecut. Ganti baju apa? Apa? Campur budal. Ya, kowe ora sida. Hah? Aku nek ngono ya. Ganti. Yo, aku pawangi. Gatul-gatul ngono. Aku mbok kono suwe-suwe meteng. Lah dadi yo opo wae dadi kesurupan wae mangan yo mangan. Jangan enak Mas. Dadi. Jangan keras. Dadit ngono. Ayo. Daget, gending. Ayo tenan kowe ro mangan ro ngombe. Ayo kowe ya. Kowe. Asep. Barongan tak pelik. Jangan. Ayo. Iki sajane. Sajane iki ya. Pasku ketabun, dadi tak bilang ngono lho. Yo kendang. Kok iso angel mentawa wong iki. Alah bae bulan. Iki pesane duwite selaksel. Duwite sak. Rasa jalan-jalanan. Ya piye? Pahit kok. Ya jeneng kembang, wong kesurupan ora. Lah aku mau apa jatah ngombe. Kelek.
Yo. Cepi, aku dodolan anyar. Pakainya lu. Nah. Wis. Krak. Suarane kaya entut. Balekno kono. Sing duwe nangis. Yo aku tak. Ora aku. Gigit. Aku tak